Was yo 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 elo elo tansah gandrung-gandrung wani tansah gandrung-gandrung satapa gandrung-gandrung matine kepaoran
gludung gludung gludung. Yo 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 yo. Oh ya, Sari Utomo, ada gayeng, aduh. Wah, oh iya, wah, ya, mas, yo, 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 iya, awas, awas, iya, bro, awas, boy. Yo, ah, awas, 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 awas. Iya. Yo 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 yo. Ae. Ya. Iki ceritane loro ketuyul. Oh iya. Tuyul ku yo, Cuk. Awas. Ya. Iya, kono. Iya, kono. Iya, kono. Iya, iya, awas. Nah. Yo. Ya. Ae. Yo. Iya, kono. Awas, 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 awas. Wow. Iya, no, was, iya, banter, banter, iya. A E W A E W A E. A E. Oh iya. Ayo. Saiki Pak Idi karo Pak Ijan. Nah. Oh, yo. Ah. Yo. Ah. Oh, yo. Yo. Ya, ya.
Ayo tuyule metete. Tumpleken ayo. Iya. Sik ganti. Yo sing ngendang ganti. Ayo yo. Ya, bos. Oh ya. Ngomong. Medun. Dalam bende. Saya yo saka siji tingano. Ya saka siji. Ya. Iki kok tak jenengi turangga subuh iki. Yo, Cung.
subuh. Kiat rangga subuh ya ya. Sahur. Mangkat Senin bali Selasa.